Jawi, Yayah Kriwo, banjur mangudoro sak kancane tanca ugro supaya nyaketi kasatyan Maduka. Wis terang yang dimasombo iki kudu diayomi dening Paman Janaka. Yen pancen keporo nyoto Paman Janaka ngiman karo adiku Sombo, senajan topi pepundenku dhewe, yen perlu buto-buto kabeh tak pasrai supaya banjur Paman Janaka cilik bisa dipenggak-penggali gede-gede nganti kudu dipateni. Ngesto akan dawuh mung Paman Pancat Nyono melu karo aku. Eh bocah prajurit Rajutrena lho. Siaga tata-tata kasatren Maduka dikepung bakul bemas niku iki banget. Ayo nyuwun pamit yo pamit. Sing rai
anger sing maruto. Narakasura ingkang wis ngemban dawuh saking ing paman Prabu Karna. Nrajang tepasing wana diwasa griting ancal pas wiyadi minggah arga sengkan-sengkan anut bambing kapereng lemamiring geger mengger arga gugur. Nrajang sila-sila kang manyampit mergi kang sempit senajan to tumeka pucang arga wis kasulak ing dalu. Katitik soting ilang Bagas Warakon Jembantolo Kartiko kang abyur ing akasa kaya dene tansah mawang tuwantu marang wijiling sang Hyang Sasongko jumeduling saking bumi tinaming mega malang katon remu-remu pepadang mung jenggering gunung kang katon pating jenggelek jurang kang labet tanpa wanganan jerune ewa dene nglas tantangkan lumiatro jumangkah mebutro ing wono nusup wono perjaten tan ngitung pringgo pemargi kacaryan kang den ulati kang dikinari pepadan ing laku mung kumlaping lidah kulawan tadi kadreng tenging nolo jumangkah ing suku pindo den uncal uncal no genti ingkang winur sito kocapo ingkang rikala semono pinuju lenggah wonten setinggil Binaturata negara Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna tinadhep ingkang putra menapa dene para kadang werda arju senajan to siniwakan oleh kang sinuwun pinuju anawung sungkawa kang sakalipur dening kang putra ingkang kekasih Raden Palguna. Karawan ingkang rakonata Mandura Prabu Baladewa. Kagiyatan ingkang sinuwun sigra nggenya angacarani. Yayah dewa kang samya tata lenggah kapireng swaraning gong solo kanonta. Ah!
warnanira ing kraton Dwarawati ya negara Dwaraka. Ingkang mustahil koyen to kraton iku jembar jajane gedhe pangaribawane. Lindro Montong Negari Misamnya Teluk Marang Sri Bumi Loto Ing Berwati Tanpa Krono Ginebaging Poncokoro Amargo Kayun Marang Puyang Engkau Taman Desa namaning nata desa wilang sepuno mawar dikasih menang den ucap ingkang sipun jejuluk Prabu Bathara Kresna. Ya Prabu Alimurti Sasra Sumpena ya Prabu Padmana Baya Danardana. Semua wis kepar ngrasuk ke Prabu Lenggah wonten ing dampar ten sono menggerakkan para abdi bedoyo ingin sami ngampil upacara ning paswanan anenggih ingkang kepar ngayuniken putra ingin kekasih Raden Palguna. Sumung kami paswanan suku jojo teken janggut angapuran cangapan kocap wengang nembilamu yang rokok notoman Guru Prabu Guru Dewa ya Prabu Guru Rokok Yoraden Kokrosono katite mukmin gusti maning sikur ngenya ngaturane wis kepal enggak jajar ing stinggil Bidatroto kinurmatan marmane iku kadang wektu menggerakkan sentonon Dwarawati Raden Setyaku apa dirisane nyoman mung pangarsa Arjuna Patih Udawa drasan Kawadya Guru senajan kawon ranting kraton Dwarawati tintrim para kawruh amulat citrane wadone kasinun sayekti kalamun to bujana wong sungkawa prandini wedaring sabda arsa angataran ing lupa ingkang nembe rawuh kepareng luci paring riya
maning noto terbukti pewalaksana kang pawaksana mangkon aku genya paring dono anggen semono kang linwihung bawono langging sin kita tanawa kakang patih Udawa moto kabeh porwadya bolo dawono sirep sakwetoro ingsun sumedya ang acarani marang kakang werdo ingkang nembi rawu lunis tuaken dawula jeng kepareng kulatuyan abdu ingkeng abdi derek midhangetaken saking pengkeran Kanjeng Diwaji kula tringgal suko pangandika dumateng ingkang sinuwun Gusti kula Narendra Manduru Bapak Prabu sak sampunipun panggi lenggah ingin lain ngaturaken pasegane sinang bruto aputanan gambirambun soto prayogi angaturaken pambagyo rawuh paduka koko Prabu jagat dewa batur Yayi Pak Tedo Kalinggo Murdo Sih Pono Kaman Yayi Kangus Rumentah Marang Purgagan Upamani Yayi kebener kadang Murdo ngendikan Yayi Pak Petelakyo Nung Dodo Mugo Mawai Bawa Laksono Nanging Ganteng Yayi kebener kadang Kuingang Mudo Banjur Tak Petelakyo Nung Dodo Kendelo Podo Podo Mekato Atmat janing sungir palguno wonten paring adawu Kanjeng Rama ngaturna sungkem marang pepunden sira ingkang nembe rawuh ngestuaken dawuh Kanjeng Prabu ingkang putra ngaturaken sembah pabekti tak tampa kanthi bunga pangestuku tampanana guru palguno kula cancang pucaing weni senajan ingkang rayi ngaturaken sembah pabekti Koko Prabu iya Dimas Setyaki tak trimo sak sampunipun prayogi lenggahipun Koko Prabu keparang ingkang rayi sumedya nyuwun prisa menapa ingkang minangka dukitaning penggalih Koko Prabu rawuh wonten ing kraton Durwati mbok menawa ana tunul putih pun kakang kang longgar samudra pangsal yayi ingkang banjur pun kakang dianggep luput tegak ing kraton Drawati ora cecara luwih dhisik iya mboten dados menapa Koko Prabu pun kakang midhangetake pawarta pawarta ing kepara nyata pawarta ingkang ana buktine yen putramu wis nubrata iku kumawani ngibang marang garwane yugaku Narapasura nganti ana kedadian ingkang tak rumaki ora kepenak ana nalar jalaran rikala sasi kang kepungkur Narapasura kuwi nyebar niwala kang isine nyuruhi para ratu-ratu mancanegara nganti kalebu kadang-kadang ku ngamarta semenugo ora ngomongake Narapasura senajan to putramu sombo iya semenugo akeh niwala kang tumiba ana ing kraton Banjar Patuman ana wasane Kanjeng Rama apa dene paman Prabu Setyajid paman Prabu Bismoko ingkang supaya sakwetara pinungko dadi pangayoming
Samba Wisnubrata saengga padha kumpul onong tengahing alas Tibrasara. Ora ngemungake iku senajan kadang kudu Mas Werkudara uga leni wala saka Trajutresna saka Parang Garuda nganti perkewuh banjur nganake pabarisan nanging kono diparu Gatut katane onong Samba Werkudarane onong Drakasura. Kuwi karepe kepira lakon sing kaya mangkono kuwi. Ora ngemungake iku senajan kadang kudu Mas Werkudara uga leni wala saka Trajutresna saka Parang Garuda nganti perkewuh banjur nganake pabarisan nanging kono diparu Gatut kacane onong Samba Werkudarane onong Drakasura. Kuwi karepe kepira lakon sing kaya mangkono kuwi. Kula piyambak boten saged matur wonten ngersanipun Koko Prabu. Saking pandugi kula yen to ngemungno bab menika estunipun gawah mboten sepintena. Namung kemawon ingkang nguwatosaken menika dalaran ingkang Putra Wisnubrata menika tansah dipun kiyati dumateng kadang kula Nyai Arjuna. Mbok menawi wonten kedadosan mekaten menika wau saking ngendikanipun Dimas Danawikara ngantos ngempalaken kekiyatan saking mancanegari kalebet para pinisepuh supados ngawuningani bab menika. Wah, arek jeneng Dewa Wirang ngono kae lho. Apa Nyai ora paring pangandika marang putramu Samba? Ora paring pangandika marang putramu Drakasura? Sedaya menika wau sampun kula paringi seserpan. Nangi Samba inggih lepat nang ugi leres awit lepatipun Samba nerak paugran leresipun Wisnubrata menika dalaran tumindak mekaten dene Nyorowati menika animbangi kekalih menika ateges sampun sami-sami tresnanipun kados pundi anggenipun badhe menggak dalaran Wisnubrata piyambak pancen merguguh ngutawaton mboten angesti dumateng ngendikanipun para pinisepuh mekaten Kakang Prabu. Upamiya Koko Prabu kepingin badhe sak rembak ingkang langkung prayogi, Koko Prabu kula atur paring dawuh dumateng ingkang rayipun Arjuna. Jare sumberipun rembak menika wonten kadang kula Madukara. Balatewa trinenggalan ora mijil. Mijil saking asta mulat risang kangsa dewa. Duing ayudha katon mungging peperangan momo pusakan risang kongso kapisanan. Yen tak pikir-pikir kuwi barang mung sepele Yai. Mbok menawa pancen jawata marangake mbok iya digawe murih prayogane. Apa Samba sing pisah, apa Setija sing ngalah? Samba le mantep ora jalaran dajane karo Janaka, Janaka tukang nyolong. Dadi tukang nyolong kok muni ana bocah nyolong ora dibantu sewu kemukalan. Aja meneh Samba. Wong adine pewe diajani to. Monggo ya gelem. Oh. Ala jengkel saipun Kakang Prabu yen to iki mengko dituruti isine kejaba mung bakal pasulayan. Pasulayan ing karo kadang iki mau tundone bakal ngringkihake kekuatan.
upama to nganti kebacut-bacut setijo mau banjur tetep ora iso akur karo sombong. Tembe wurine kepiye kedadean ya iki? Yen mekaten prayogi kok Prabu kula tri. Tindak wonten maduka. Aku nyuwun pamit jajal mengko pun Kakang tak rembugan dhewe karo adikku Janu. Sang Puspitorong katiuping sang Mirono Ong kongas gandaning Sekar Gadung di Masetyaki menopo mboten kapenggalih kawontenan mekaten awit kula kinten menika mangki badhe dados kelinta-kelentu kirang bejanipun tentu wonten kurbanipun jiwa icaling nyawa wis to jeneng sira aja melu-melu upama to bantu sombo sencaki ya kleru bantu setijo ya luput anane mung nenun marang Jawata mulih aja nganti ana kedadian ingkang kurang prayoga. Salah sawijine mau tak suwun supaya pinaringan pikir ingkang tentrem aja nganti ngujo marang kamurkane. Kresna sinaying manggilung mangrup ngeneng cakra Baskara kumitir mi Icil sangking asto Tawang Tung Geringan tos ingkang sinun lengser saking palenggan katungko Prabu Narakasura ingkeng miyak pasiban rebabak mukane tawang-tawang bruto Oh
ati aja dadi dewa ratu. Rogo sirna sukma kontrang kan peringan. Apapun kesukaan, like, share, kalian subscribe channel Nuri Budoyo Sugeng Midata manut ilining tirta lambak tumekeng samudra laya lebur katiuping mandra. Roko suro sowan tawang-tawang tangis podo basuki kulo. Ih, pangestu dalem Kanjeng Rama kados mboten kirang setunggal menopo. Sungkeming pangbekti mugi kunjuk sandhap podo. Iya, ingsun tampa. Kula ngaturaken sungkem pangbekti Koko Prabu. Dimas Palguna tak trimo. Angger Roko suro manggil Arjo. Iya, pangestunipun paman kados widodo lampaku. Ana wigati apa sira sowan sumengko pengawak brojo ndamar sasi nganti ageman kang tanpa tumata katon nderbabak mukamu. Rama, temtonipun sanajan ingkang putra dereng matur, Rama sampun mangertos ingkang nimbulaken petenging manah kula wiwit dinten ingkang sampun kapengker mboten wonten manah kejawi namung saking pakar timpun kadang kula dimasomo. Ing ngriku semanten kula tesih longgar awit Dimas Sombo lumebet wonten taman kraton Traju Trisno sak menika ingkang putra diajeng Nyorowati dipun dusta dipun beto mlajar kalian kadang kula Dimas Sombo ingkang wonten namung para abdi mban sedaya ingkang mongko dipun lacak para narapraja wonten ing kasatyan Parang Garuda mboten wonten saking pemanggi kula tentu menika dumateng Madukara lajeng kula menika kados pundi Rama ingkang mongko kula tresna kaliyan ingkang putra pun diajeng Agnyanawati ya diajeng Mustikawati jeneng sira rasah matur ana ngasane ingsun awit ingsun ora bisa paring keterangan kang kanthi wijan upama ta setijo muring ora mukal amarga kuwi tetimbanganmu. Kaparibasan senyari bumi sak dumuk batuk gempal rasa katresnan kuwi toe pati ora mukan nanging upama tantraka sura mupus pamikirmu banjur hak Nyonowati tok paring kiadimu Sombo iya luwih apik amarga iku kadangmu ing kaya mengkono mau ingsun ora bisa mikirake upama tantraka sura darbi panun marang ingsun terang ora bakal bisa ana gegambaran ingkang gumathok mung gumathok ing rasa dumunung ana ing pamikir sira pribadi yen pancen tresna karo adimu Sombo tok pasrake aku melu anyeng kuyung lan mbiyantu apa kang dadi panuwunmu kekarepamu nanging upama neraka sura muring ora mukal aku ya semono go upama ketaman kaya mengkono kaya ngapa kang dadi pepeting pangrasa kosok balini yen pancen neraka sura ora nrimake mergo saka gempaling rasa katresnan iku labih pati mingkari mangsa burwa nanging yen ana peperangan gedhe aku titip kelangen aku cempaka putih aja nganti rusak. Mikel setijo muwun-muwun mulat manuk nyokang mati magulingan.
parat Somo. Nyuwun pamit Romo. Tos wonten kedadusan kados pundi Rama. Palguna kula ora sah melu-melu. Awit saka pakartine adimu Samba ya sekarben disekarep sudur werdamu trajudan. Yen mekaten ingkang putra nyuwun pamit malah Kaka Prabu badhe kula tututi. Yen saged kepareng badhe kula pambengi kersanipun Kaka Prabu ampun ngantos nguju angkara murka. Aturmu karo sedulur werdamu sing ati-ati. Iyi, ngestakaken dawuh Rama. Yen panjen kena tok ndake syukur merga panuwunmu panjen katrima saka kepareng sawetara. Nanging tan bisa pinambengan aja wani-wani nantang karo kadangmu Ndraka Sura. Iye pangestu dalem Rama kula suwun sencaki kula ora lunga-lunga wis sedika ora. Kaping ngapura wandawa wisata walmuka kula Rama kula Rama kanan ingin kapiring saka Mandura Yayi Kresna ora bisa ngrampungi isine kejaba mung bingung ternyuh pikir iki kowe anakku muga-muga lakon kang kowe mengono jodho tetil ya iki sedhika Rama iki sumber-sumbering kekuatan ngenani bab penulis Samba kuwi kejaba mung pamanmu Janaka ora ono liya. Aku bakal ketemu karo Dimas Janaka. Kuwi tut muni lakuku. Awit pakarti kang angkara murka iku ora kena dipestekne. Yen tinemu becik ya syukur nanging nganti Ndraka Sura angkara murkane ngombro-mbro banjur ngeculake dom suwe banyu. Yen kuwi weruh dhewe elekno. Awit kabeh iki moyen kena tak gawe becik aja nganti ana kedadian peperangan. Ising isa kendhawu. Isa kendhawu Rama kepareng lajeng ingkang putra nderek tindakipun Rama tebih kula caketi caket kula tebih kowe bocah nom sing ati-ati ya sedika Rama.
karno karna linganiro siti purnameng manca jajaniro lepasnya pusoko risang untuk Suro, kula paman. Kepiye Sudarma mung gone paring dawuh? Aduh, Rama mboten saged paring keterangan ingkang damel tentrem manang kula. Anggenipun paring sasmita mekaten, upama to Sedijo muring ora ana. Ora bakal ana ilange karena iku garwa. Garwa kuwi gempaling katresnan. Wong tresna kuwi labuhe pati. Yang panjang kuwi tresno karo sombo upama to tetimbangmu tok paring adimu sombo ya luwih apik jur niku sing kula gugu sing pundi paman lajeng pungkasipun napa paling jam ngaten yen nganti ana kedadian perang aku ming weling klangen aku cempaka putih aja nganti diusak tentu menika wa Prabu Baladewa akarepmu saiki piye iki aku tak takon karepmu kepiye. Rasa menang-menang ya, pancen wis dikumpulake rasamu ya. Nek tegel ya tegel, nek ora ya ora. Ya cara kuwi ya kuwi tegel ya. Soale ya sing dijogo niku asma panjenengan. Upama njur Mustikawati paringe sombo upamane. Lok ing Paratu maca negara, oh aku cetek temen budine. Neraka sura wong bojo dijaluk wong kok dineh-nehke. Ini cara kula. Kowe iki mbok ora gamblek to, Gek? Aku sengit aku, mongko tak rasa-rasake kowe iki ora ngemuake gustimu sing tok pengaruh iki wae terkadang. Terkadang malah bojoku ya tok pengaruh ben waniro aku ya. Ora teding aling-aling pancen keporo nyot. Mula para bang mungkin glejit. Suwiyah-wiyah. Kowe sing gak matura yen pancen Trakasura tegel karo sombo. Aku ora bakal wegah, ora bakal suwinggah bilani marang jeneng sira. Dimas sombo menika ing dipun sunip kegiatan paman Janaka yen paman Werkudara kan gadut kocong pisah upai wonten keporo estu wonten kedadosan peperangan tentu paman Werkudara tanding pun gadut kocong awet gadut kocong dumateng sombo paman Werkudara dumateng kulo oh iya lajeng pepunden kulo eyang Basudewa tuwin poro kadang-kadang pun menika dumateng kadang kula Dimas Sombo. Nek pancen tok antepi aku ora bakal tinggal playu mungsuh marang pepunden. Diantepi mau. Keduden kok Sombo nyemeng adol bagus. Amangga nek niku penjalan longgar penggali ora wuru iso merentek-merentek. Anggonmu barang, ha. Yo arep Sombo ki arep seneng karo bojomu. Wong kok kebo kae. Ayo aja kaya ngono kuwi lho. Aku iki iso srawung karo piyai sing ayu-ayu kejebol. Sing srawungke wong ora ana liya. Yen mekaten, Paman. Wosipun dinten menika badhe kula lembat rumiyin kados pundi mangke kawontenanipun derbaju kados menumpuk mriku kadang kula yen pancen diantepi Trakasura rikala semanten kula sampun kengkenan kelangenan kula pun wilmuna supados
dusta dumateng kadang kula Dimas Sombo. Oh lah ya nek pancen mengko tunggu kepiye kedaden ilmu. Nanging mung bing rasamu tok antepi yen kowe tresna karo Aknawati, katresnan kuwi Labipati kudu wewat tegel karo Sombo. Kula antepi paman, nek pancen antepi wis aja wedi-wedi, ana apa-apa aku. Di sediko. Kepareng kula nyagati Madukur, sing ati-ati sedih. Para Kurawa dipun dawuh. Siaga tata-tata sikep dedamel supados langkung rumiyin tinimbang lampah. Sok sintra ing badhe mbela dumateng Sombo, sok sintra ing semedya ngrasaken tindakipun Sombo menika dipun anggap dados kelipipun yoga krupun trakasa. Rawi-rawi lantas malang-malang putung. Bocah ngestina kulo-kulo. Siaga tata-tata sikep gegaman Madukara dikepung wakul bawa sedigo-sedigo. Patih surat dipanggulu kados bunyi sini. Wadya bolong awo gue didawi nungis tak kendau keparang melalui tindak rin mangkis lo derakan tulis dari wadya bolong.